Ngartena. Kalenjong waru-waru doyong ditegor wong pak-pak bong kali codhe sapa sing gawe Narayana kula nuwun dawuh timbalan eyang pikulun lho menika lho kok eyang jagat Girinata lho kok masuryanipun hancur supatani bisu kok ya jeneng kita ki aja kamiwanen Narayana Ngartenana saiki ana ing Kahyangan Suralaya ki ana ratu anyar ya kuwi Sanghyang Antaljati. Oh nuwun inggih. Wis mergane dadi ratu ning kene kabeh para dewa ora ana kang bisa ngungkuli kadigdayane. Lha kok iki malah cakra cemlorata ring kene. Nuwun inggih nuwun sewu Sanghyang Antaljati. Lah menika kula tanding kelawan Nalendra Simbar Langit Prabu Nilayaksa ngangken srayane Duryudana badhe numpes para Pandhawa cakra mboten nedhasi yektosipun menawi cakra menika mboten kersa necep ludira adatanipun badhe pados jago lho kok minggah wonten ing Kahyangan Suralaya kula pitados paduka Prabu Antaljati ing dados jagone kula Nuwun sewu Prabu Antaljati. Hong win lahing. Ya. Narayana. Oh iya. Narayana. Kati kita. Oh iya. Kita aja kuwatir. Ratu kang adigung adiguna mungsuh lan panjenengan ulun. Sakrane simpen Narayana. Wis aja bingung ayo. Waduh Wisnu Jagat Raja Manik Dewaku lho kono menungso kaya kene wujude. Wilageng iki ratu anyar ratu Kahyangan Suralaya. Kita kang jeneng Prabu Nilayaksa saka negara Simbar Langit manggalan ngombro-ombro karo Pandhawa 5. Wilageng Pandhawa bakal tumpes dening aku malah munggah goreng Kahyangan Prabu Kresna. Sangat kerampungi Kahyangan gawe sungsang bawana balik. Iya, menungsa dan ditatanan tanding lawan panjenengan kaparat. Warsana kaya lulu kaya